Ya ngene iki lho nyambut gawe. Bot-bote wong nyambut gawe lek wong lanang wis rabi utawa wis ngopeni anak bojo besok ya Mas. Tak critani. Aja wedi panas, aja wedi ireng, Mas. Nom-nom aku ngene iki tak ireng-irengne kok. Aku ora payu rabi ora apa-apa, ya toh. Sing penting aku cekelan duit. Lah lek mek ireng ra cekelan duit ya bahaya, Mas. Butuh apa to sapa ora enek sing nguwehi kok Pak Mboke kuwi wis ra gelem kuwi lek pengen kaya gedhi ya betah ya ngene iki Mas. Ning Indonesia luar Jawa no bayarane akeh. Lah Indonesia apa bayarane ya mek akeh-akeh ya gelem macul ngene iki ya sedina utuh niku ya 100.000 deloken kaya ngene macul kaya ngene iki. Galengan dipaculi Mas. Nyambut gawe ngene iki. Yes, dadi sawah neh Mas, blombangku sok mben dadi sawah. Blombangku sok mben dadi sawah neh Mas. Kena nggih urip-urip. Sobo sawah neh Mas. Dadi petani. Tani tenan Mas, ora prigel-prigelne dirubung werengne sambruk. Tenan Mas, ragate tani ya akeh. Lah deloken ya. Lho. Eh, cah wedok ya asu kae. Nyawang kae sekek. Tak senggek engko.